Mas Sandi. Mbak Tia. Iki lho Mas Tema. Teh opo Mbak? Poci. Oke. Pargo ya, pargo ya, pargo ya. Ayo Mas Sandi. Ayo Mas. Oh enak lho. Teh poci Mas manis gula batu. Mampir mriki bakule Mbak Ayu. Kersa ngunjuk teh poci bisa kagem jampi. Jampi wuyung sing lagi gandrung. Sajake ono sing dikarepake milih mriki opo milih kae tripun piye yen arep naksir loko wae akeh liyane malah milih bakule tripun becik manut wae. TAMUC. Sak dose lho. Iya. Teh poci cek manis kula Jawa. Pados jampi malah nemu rondo. Rondo saka prang wetan duwite segudang ngajak dolan Goyang, goyang. hiburan. Wis sajake ono sing dikarepake pingin disko apa karaoke pripun piye yen kesel ayo bali wae mumpung sesore penake diteruske pripun aku manut wae aku manut pokoke Tenang to Mas. iso Tenang to. heeh. Ini Mas, ini Mas. Teh poci Mas manis gula batu. Manis Mampir mriki bakule Mbak Ayu. Kersa ngunjuk teh poci bisa kagem jampi. Jampi wuyung sing lagi gandrung. Lho, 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 lho. Sajake ono sing dikarepake milih mriki opo milih kae pripun ham piye ham. Sik. Kok piye Ami piye to? Seto iki lho kendangnya ya perlu ditakoki to Oh, Mas. ngono. Pripun Mas Biham? Piye Am? Pen milih kae apa milih kene? Milih kae apa milih bakule ngono lho? Milih bakule. Milih Lho ya, bakule. iya ta tenane ya. Iki lho sing lagi gandrung ya piye ditakoni milih piye Mas? Milih. Kan duwe pilihan nek iki Mas. Pikiran iki. Oke. Ayo Mas Wiham, sikat.